Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman Tiga Ulia Madin IAIN Kabupaten Tulungagung yang berbahagia, kita lanjutkan pelajaran Salalimul Fudala. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Warawa al-Hakim warawalan riwayatake sapa al-Hakimu Imam Hakim an Anasin cinarita saking Anas an Rasulillah cinarita saking Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yen anna min kafaratil ghibati temen setune iku setengah saking kafaroe ngrasani temen setune iku setengah saking kafarat ing rasani antastaghfira utawi yen to njaluk ngapura sapa sira liman maring wong irtabtahu kang ngrasani sapa sira ing man taqulu ngucap sapa sira Allahumma ighfir lana walahu Allahumma duh Gusti Allah ifir kula aturi ngapura tuan lana maring kita walahu lan maring man. Hadza utawi iki taqulu Allahumma ighfir lana walahu iku idza lam tablu ing dalem nalikane ora tumeka apa hibah al muhtaba ing wong kang den rasani wa im balaghathu lan lamun tumeka apa hibah ing muhtab ya usturita mongko den syaratake apa istihlaluhu amri halal ing muhtab apa istihlalu amri halal ing muhtab fa in ta'azzara lamun angel fa in ta'azzara lamun angel apa fa in ta'azzara lamun angel fa in ta'azzara lamun angel apa istihlal oleh angel wauli mauti krono matine muhtab au ta'assara utawa angel apa istighlal li ghaibati krono lungone muhtab al ba'idati ka adoh ya istighfar mongko amri ngapura sira Allah ing Gusti Allah lahu maring muhtab wala iktibarolan ora ana pamilang-milang iku maujud bitahlili warisi kelawan oleh ngalalaki ahli warise muhtab kaga kaya mengkono-mengkono kaga kaya mengkono-mengkono hadza ilam idza lam tablu ya afadau awe faida ing za sapa Ali ibnu Ahmad al-Jaizi fi Tuhfatul Khawas ing dalam kitab Tuhfatul Khawas qaluhu utawi dai musannaf rupane dawuh wali hadil arkani fat'a wa kamila ai ikhfadha tegese ngreksa sira ing hadil arkan ngreksa bil qiyami kelawan jumenengi biya kelawan hadil arkam wa kammilha lan nyempurnakno sapa sira ing hadil arkam wa kammilha lan nyempurnakno sapa sira ing hadil arkam warawa al-Hakimun Anas an Rasulillah bahwa Imam Hakim meriwayatkan dari Imam Anas dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anna min kafaratil ghibah sesungguhnya kafaroh atau tebusan untuk perbuatan hibah. Hibah itu membicarakan pada orang lain atau ngerasani, yakni dengan cara antastaghfira liman irtabtahu. Engkau harus memohonkan ampun untuk orang yang dihibahi atau orang yang dibicarakan. Wa taqulu Allahumma ighfir lana dan ucapkanlah kalimat Allahumma ighfir lana walahu. Wa hadza illa lam tablu, lah tebusan semacam ini atau kafarah semacam ini
dapat diterapkan kalau memang masalah hibah masih belum terdengar oleh orang yang dihibai. Dan ketika perihal hibah telah terdengar oleh orang yang dihibai, maka kafarahnya atau tebusannya adalah meminta halal atau meminta ridho kepada orang yang dihibai. Kemudian apabila terjadi kesulitan, sebab orang yang dihibai telah meninggal misalnya, atau kesulitan untuk meminta halal sebab orang yang dirasani atau orang dihibai berada dalam pengembaraan yang lama, maka kewajiban selanjutnya adalah memohon agar Allah Subhanahu wa taala memberikan ampunan kepada orang yang dihibai. Nah, dalam masalah ini pernyataan halal atau pernyataan ridho dari pihak ahli waris tidak dianggap sebagaimana yang dipaparkan oleh Syekh Ali Ibnu Abil Jaizi dalam kitab Tuhfatul Khawas. Jadi tidak bisa mengandalkan kepada ahli waris dalam hal permohonan maaf. Kita lanjutkan. Qaluhu wa lihadzal arkani fad'a wa kamila. Qaulnya pengarang nazam atau perkataan pengarang seorang nazim yang berupa lafaz wa lihadzal arkani fad'a wa kamila, itu maksudnya adalah kita harus menjaga dasar-dasar, yakni dengan cara menekuninya kemudian menyempurnakannya. Lafal alifu, huruf alif yang berada pada lafaz wa kamila itu adalah sebagai pengganti daripada nun taukid khafifah. Karena apa? 4 hal di atas yang telah kita sebutkan tadi adalah memiliki semacam ikatan erat dengan taubat yang disebut dengan arkan. Arkan itu bisa dimaknai rukun atau juga bisa dimaknai tiang, atau rukun atau tiang untuk taubat. Dan sebagian yang lain itu menamai hal itu dengan nama syurut ataupun syarat. Qala dawuh sapa al-allamah. Qala dawuh sapa al-allamah Ibnu Imad wa syurutut taubati, utawi pira-pira syarat taubat. Ngeten. Ifatha bil qiyami biha wa kamilha fal alifu fi kamila fal alifu tai alif fi kamila ing dalam lafaz kamila iku badalun dadi ganti annuni taukidi saking nun taukid al khafifati kang enteng. Wa hadhil arba'atu tawi iki papat iku tusamad den arani badil arbah arkanan ing aran rukun, li arkanan ing pira-pira rukun li taubati kedhe tobat. Wasamma halan ngarani ing hadil arba'ah sapa ba'dum setengah ulama ngarani syurutan ing pira-pira syarat. Qala dawu sapa al-allamatu Ibnu al-Imad wa syurutut taubati utawi pira-pira syarat tobat al-madhkurati kang usti nutur yang telah disebutkan di atas iku mahhudatun den alap minal Qur'ani saking Al-Qur'an. Ya fanadamu utawi gedun. Fanadamu utawi lafaz annadamu utawi maknane gedun iku makhudun den alap min qouli ta'ala saking dawuh Allah taala rupane dawuh walladzina idza fa'alu fahishatan aw dzalamu anfusahum dzakarullaha dawe Allah walladzina lan wong akeh idza fa'alu ing dalem nalikane agawe to nglakoni sapa alladzina fahishatan ing penggawe ala
Audzalamu utawa ngani ngoyo sapa alladzina anfusahum ing awak dhewe alladzina ya zakaru mongko ilinga sapa alladzina Allah ing Gusti Allah fastaghfiru nuli njaluk ngapura sapa alladzina lidzunubi maring pira-pira dosane alladzina lidzunubi maring pira-pira dosane alladzina wadzalika utawi pertelane fan nadamu atau penjelasan daripada nadam li annal abda krana temen setune iku kawula idza aznaba ing dalem nalikane nglakoni dosa sapa abet zamban ing dosa wa dzakarolan eling sapa abet Allah ing Gusti Allah ya nadima mongko getun sapa abet getun ala fi'li ma ing atase nglakoni perkara yustaujibu kang netepake apa ma netepake al-uqubata ing tatrapan al-uqubata ing siksaan atau tatrapan wal iqla'u utawi bedol wal iqla'u utawi bedol atau keluar wal azmulan nejo ala tarkil audi ngatasi ninggal baleni dosa ala tarkil audi ngatasi ninggal baleni dosa waraddil mazlamati lan balekake penganiayaan iku mustafadun memberikan faidah iku mustafadun den ala faidah min qouli ta'ala saking dawuh Allah taala rupane dawuh walam yusirru ala ma fa'alu terusane ayat wonten inggil niku walam yusirru ala ma fa'alu walam yusirru lan ora netepi sapa alladzina alama ing atase perkara fa'alu kang lakoni sapa alladzina ing ma alasannya li annaman kron temen setune wong lam yaqla kang ora bedol sapa man anu dzambi saking dosa iku musirrun aran netepi alaihi ing atase dzambu waman utawi sapa wonge iku aqla bedol sapa man wa azamalan nejo sapa man alal audi ing atase baleni dzambu oleh baleni ba'da muddatin ing dalam sakwuse mangsa jeda waktu fawa utawi man iku musirrun aran kang netepi aidon halih malih wa kadzalan iku kaya mengkono-mengkono musirrun man utawi sapa nge iku azama nejo sapa man ala tarkil audi ing atase ninggal baleni dzambun mutlakon kelawan mutlak lakin amsaka tetapi ngeker sapa man ma ing perkara gosobau kang gosop sapa man ing ma masalan kelawan umpamane walam yaruddu lan ora baleni sapa man ing ma ya fawa mongko utawi man iku qad asara teman-teman netepi sapa man alama ing atase perkara fa'ala kang lakoni sapa man ing ma fa'ala fu'ilang tadi qad asarra ma fu'ila insyaallah qad asarra teman-teman netepi sapa man ma ing perkara fu'ila kang wis den lakoni apa ma fu'ila kang den lakoni apa ma fal alifu fi kamila badalun anunit tauqidil khafifah. Dan seterusnya qala al-alamah Syekh Ibnu Imad itu menegaskan bahwa persyaratan taubat yang telah disebutkan di atas itu adalah diambil dari firman Allah yang berupa walladzina idza fahisyah, bahwa orang-orang yang ketika melakukan kejelekan atau menganiaya dirinya sendiri, maka mereka akan memohon ampun kepada Allah atas dosa-dosa mereka. Kalau itu insya Allah surat
Ali Imran ayat 135. Lah berkenaan dengan ayat ini, maka semestinya seorang hamba ketika melakukan suatu dosa, maka harus segeralah mengingat kepada Allah dan menyesal sebab telah melakukan sesuatu yang menyebabkan siksa, menyebabkan sesuatu yang dosa, dan harus bertekad untuk tidak mengulanginya lagi. Oleh karenanya itu fal iqla'u wal azmu ala tarkil audi wa raddil madlamati mustafadun min qouli ta'ala. Untuk syarat hal tersebut di atas, maka harus berupa satu, melepaskan kezaliman. Jadi untuk syarat berupa harus melepaskan kezaliman, kalau dimurati untuk syarat berupa harus melepaskan kezaliman itu diambilkan dari firman Allah yang berupa walam yusirru ala ma fa'alu, dan mereka tidak menetapi apa yang telah mereka lakukan. Sehingga mengapa syarat dari taubat salah satunya adalah harus mengembalikan kezaliman, sebab orang yang tidak melepaskan diri dari suatu dosa, maka dia masih dikatakan orang yang menetapi dosa. Waman aqla'a wa zamal al-audi ilah, dan seseorang yang telah menjauh dari dosa namun masih berniat untuk melakukan dosa kembali di lain waktu, maka orang yang semacam ini juga tetap dikatakan orang yang menetapi dosa. Demikian juga orang yang bertekad untuk tidak mengulangi perbuatan dosanya, akan tetapi dia masih menyimpan dan tidak segera mengembalikan apa yang telah digosok, misalnya ini contohnya, maka dia dikatakan orang yang masih menetapi atas perbuatan dosa-dosanya. Waqif dawaman bil muhasabati wallahu a'lam. Al-Fatihah.